Lho, sik tak trowo iki bola-bola iki ya iki ana fene Bego Mania. Mantap. Mantap. Lho, mantap iki arek jero e sampe lho. Hei, iki yo. YouTube apa ro akon? Bego Mania, subscriben lho. Ya wis. Ku tak lebokno YouTube rek delon rek. Iya. Subscriben tapi. Iya tak subscribe. Arek jero e wis seru. Channel Bego Mania mantap. Lho, sik tak trowo iki bola-bola iki ya iki ana fene Bego Mania. Mantap. Mantap. Lho, mantap iki arek jero e sampe lho. Hei, iki yo. YouTube apa ro akon? Bego Mania, subscriben lho. Ya wis. Ku tak lebokno YouTube rek delon rek. Iya. Subscriben tapi. Iya tak subscribe. Arek jero e wis seru. Channel Bego Mania mantap.